kok kandhane wangkali ra jamak-jamak. Ya men aku nek karo sinden siji iki jane ora teko seneng ngono. Iya. Lah ngapa? Ya kowe iki senengane sing ngonceki alaku ya kowe kuwi kok. Mboten ngonceki, ngomong apa benere. Ora ngomong apa benere, saiki endi ana dalang nyoga wiyaga latihan nganggo gule kobis. Nek ora cangkemmu ora ana to. Lah nyoto nganti mau bengi ning Wonosobo ana sing bengok-bengok mburi kelir tong sing kobis. Wah. Loro-loro aku. Ya sesuk rencana diiyakan gawe tong sing kobis. Tak undake sesuk. Hari ulang tahun iki tak undake. Ndake napa? Sesuk-esuk ora ujar ora kaul kanca-kanca kabeh mampir pom bensin. Ha iya. Napa, Pak? Ora apa-apa, ora apa. Iki ketoke streaming sing DG channel arep leren no mergane. Matane coplok matane. Nggone Mas Putut. Kacamatane ucul siji coplok. Iya. Pokoknya mau kok ngubek wae ora. Iya. Iya Mbak dibawani lali janjine saka Pak Kadus Pak Suparman. Ya monggo diaturake ya. Dina Minggu kang tak anti Wis cilik mbiyen. Ki wit melu aku ki kelas 2 SD kono. Oh. Ya mbiyen lagu-lagune ya lagu-lagu campursari, saiki wis mulai iso nyinden. Oh iya. Heeh. Wong mbiyen sik ndandani ya aku, sik ngedusi ya aku. Iya. Saiki kok mboten. Ha saiki arep tak dusi angel ra jamak-jamak. Angele nggen pundi to? Nyok emah. Iya. Wong sami mawon lho. Ya ora ya. Nek saiki gelem tak dusi aku mesti luwih telaten ning ngeloso. Iya. Tina mune ngaya mong lalijan jine Anane pijer anane pijer moya pinter golek alasan iki cakepane
Panyuwunan saka Pak Kadus Suparman. Ya. Ya ming bedane nek bapakku mbiyen seneng ngulur kambang, nek Pak Parman iki seneng lali janjine. Ya. Ya ora apa-apa, Mak. Biyaine sing ngendi? Mas ora iso niteni, Nok. Ya. Aku urung prisa. Ya, ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun. Mbak Agnes sing wis kepareng ngaturake lali janjine. Ya. Mbok menawa mengko tambah-tambah meneh. Iya. Iki wis akeh no. Nek upama digabung karo piyai sing padha mrisani nang kene iki wis luar biasa. Ya. PWKS Live, channel PWKS Live li mrisani wis 11.000 piyai. Ya. Channel Dalang Sinombo pira? Channel MC Moto Coplok kuwi mbok pira ora ngerti aku. Dulurku lanang ae jan. Nyenengke tenan bocah iki semanake Raja Macak iya. Mas Putut Wijonarko iki putrane Pak Manto, rayine Pak Mantep. Oh iya. Nyane iki ya dalang ya. Ya iki lagi mengembangkan apa jenenge iki YouTubers no. Iya. YouTubers nyetel YouTube long tulusudan bers iya. Iya. Ayo iki ning pamundutan gelang alit iki diaturake Mak. Ya. Ayo Ting, anting lambangse. Ya. Kiai saka Banyuwangi iki nok sinden sekolah ning Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Oh iya. Dasare putra dalang kawentar. Putrane sapa? Putrane Mas Sun Gondrong saka Tulungagung. Oh iya. Ayo gelang alit, kowe ngaturno gelang alit sing gagrak cara nggonamu kono dibawani ya. Bawane no Pak De. Ayo mambiat mayo no. Mambiat mayo. Ayo. Mambiat mayo Suarane kok kaya kurang los. Iya. Watuk apa ngapa? Watuk. Hah? Watuk. Watuk kok mangkat. Dikon. Sing ngakon sapa? Pak De. Pakde sapa? Mantri. Oh, ya ora apa-apa. Semangat le nyuwara sing semangat kaya biasane kae. Heeh. Kok ming hoo piye to cah? Nggih. Ya, ya. Suarane gending belam nyangan nyeram biai No. Nuswan toro Ambak no mincing kok kaya ngono ya angel. Ngono kuwi nek ora gulu terlatih wis ora. Iya. Banyu. Bianyu wangi Terus wetan. wetan
apa? Lho, nek cara Banyuwangi ngono kuwi jane wetan segara terus ngono sing bengok. Wetane lho ngono kuwi no. Oh, nganggo cara ngono kuwi. Heeh. Get-geti wong urip. Iya. Lor lan kidul. Heeh. Lor kidul alas Terus kowe aja kaget kowe. Mboten, kula pun terbiasa kalih Mas Dinku. Oh iya wis. Wis ngono kuwi jenengan. Nyok ngaget-ngageti niku lho, Pak. Heeh. Iku jan ciri khase nggonanmu ya ngono kuwi kok. Kang ora Kang Rasa gugup wis anggere nyanyi terus kok. Wong kowe iki wong Banyuwangi kok malah krungu kok ngene kok malah bingung. Banyuwangi apa Banyu Meneng? Banyuwangi kula Pak. Nah, ya malah aja kaget kok ya. Ora. Yo. Ora kaya wingi kae kowe arep nyuwara ngene iki malah. Ah, malah Titik kok. titik apa? Titik ning nyebar. Ya terus. belam miangan. Ya, mangga. Ojo takut senang susah songko tanah endah Kumelaring kumayaring. Ki ngapa to? ora apa-apa. Ora ya. Kumayaring kumayaring taman sari nusuan Ya, mangga. Gelak ait dados.
kelakon semene lawase isune riku ngendane
sembah. Pun Pakde. Punten Pak. Sapa sing ngaku? Pak Arianto. Napa menika gempil kamardikan sekedhap menika kula malah mboten mangertos. Mergi kula mboten tau hitung-hitung umur kula. Nggih. Nggih. Niku kagem Bapak kagungan hajat. Nggih, Pak Arianto nggih. Monggo, kagem kanca-kanca PWKS matur sembah nuwun. Matur suwun Pak, gembel kamardikan sekedhap niku. Nggih. Amin. Nggih, pangapunten Bapak Seno Nugroho, kula ngaturaken nggih matur sembah nuwun dhateng Bapak Seno. Mugi-mugi Bapak Seno sarombongan pikantuk berkahing Gusti Ingkang Maha Kuwaos. Amin. Dipun paringi panjang yuswa. Amin. Selalu sukses jaya di udara. Amin. Bapak Dalang Seno Channel sarombongan. Amin nggih Pak, matur nuwun. Nggih, matur nuwun, matur sembah nuwun. Malah mboten mangertos menika. Nggih, monggo Pak, nggih. Matur nuwun. Cek cek. Nggih, nggih Mbah Cu. Nggih, matur nuwun. Wis kok saja. Pak, dapat ucapan saya bacain ya Pak. Ya, Elisa. Ya, saya maju ya. Ucapan Mbak Elisa. Nggih, aja nangis lho Pak. Wah, seneng boten Pak. Pun iki yuswane wis 40-an. Pito Pak? 47. Pitu. Oh, tombok kaca ya ora apa-apa. Engko njaluk Pak Seno. Tumbaske niki wonten saking PWKS Kota Yogyakarta Ndwarawati mewakili PWKS
PWKS Nusantara mengucapkan selamat ultah ke-47 Ki Seno Nugroho. Teriring doa semoga panjang umur yang barokah, sukses dunia akhiratnya, istiqomah ibadahnya, makin banyak penggemarnya, luar biasa. Terus dari Semarang juga ada PWKS Semarang sudah merapat ke sini, semua mendukung Pak. Wah, luar biasa. Dari seluruh pelosok dan di streaming juga semuanya juga menyelamati Pak Seno Nugroho. Mantap. Amin. Nggih, matur nuwun. Utamanipun dateng kanca-kanca PWKS ingkang tansah setia kalian kula sak rombongan. Lenggah Pak, lenggah riyen. Nggih, lenggah riyen. Pak Seno nangis, Pak Seno nangis, Pak Seno nangis, Pak Seno nangis. Sik. Aku le nangis ora perkara ulang tahun. Wedangku kesokan iki. Ape to Pak nganggo Ana sing konfeti. iso diombe. Sembah nuwun. Mugi-mugi mboten namung kula piyambak nanging klebu kanca-kanca warga laras. Kanca-kanca sinden mugi-mugi pinaringan sehat sedayanipun saged tansah nglipur dhateng para kadang-kadang PWKS. Amin. Wis ayo gek nembang. Aku malah ora ngerti. Iki neng Jawa Tengah kok nek neng Yojawe ora apa-apa malah do tekan kene do nganggo mercon barang kurang gawe. Kaget. Yo aku. ape yo Pak. Iya, matur Niki, suwun. ini tadi udah didukung sama yang punya hajat juga. Oh, iya, Sudah syukur, didukung, nggih. jadi sudah terkondisikan. Ya sudah kalau sudah Wakil dari WL juga sama PWKS semuanya Pak pokoknya. Nggih, ya. Harapannya apa Pak? Bisa diomongkan mungkin kan? Harapannya ya tetap menjadi pejuang budaya. Amin. Diamini semoga sehat Itu selalu. tetap lancar le nyambut gawe sehat kabeh pokoke warga mriki ya pinaringana kesehatan kesarasan ya pikantuk barokah saka ngersaning Gusti amin sing becik ya ngono ya mak ayo sak kowe gek nembang ya Nggih, nembang napa? terserah iki ana pamundutan saka Karang Taruna jaga Pak Bucangik sak rombongan ngaturaken sugeng rawuh kula saking grup Karang Taruna dan Taruna Bakti. Lelagon menika kula tujuaken dhumateng Mas Arianto sekalian dan sekeluarga. Lagune apa? Lah iki sing angel ning kene iki no 1 rembulan, 2 angenteni, 3 pring kuning. Yo. Iki nek rembulan iki ora iso nek Mboten saged. Isane yo ming rembulan kamu datang ngono kae. Puisi ya. Kaya nggon Deklamasi. Tawa TV kae lho mian. Berarti ini angenteni mawon. Angenteni coba kowe nembang klasik. Ya. Oke, belok 6. Barang kok ya. Mboten angenteni Pak Mantep. Oh, nggih Iku, nggih nggih nggih. Angenteni Pak Mantep. Nggih. Mbak Mantep rawuh kok nggih kok dinteni. Pak Mantep niku saudarane sik rawuh. Heeh. Mangga. Nggih. Mingkar mingkurengu Ya. Akarono. akarono karena
sinupa sinukarta mreh kretarta pakartine ngilmu agama gemeng aji ya monggo Mbak angenteni karya Bapak Mantep Sudarsono ya monggo ya sembah nuwun Mbak Elisa ya iki sing dikersake Pak Ariyanto sinden sing saka Tanah Sabrang iya sinden sing saka Sulawesi iki no ya mulane dhek mau omongane rada cedal-cedal ra karo-karuan cara Jawane ora patek cetha ya ning ora dadi ngopo waton seneng karo budayane awake dhewe iya ayo diteruske Mas wancine saya ngoyak ya tak aturake sepisan meneh kok gek diteruske lakone wis setengah 1 ya nak ya
Mengko ndak malah lakone ora kecekel. Ya, arep ngaturke apa? Iki tak ngaturke sindenku sing jumbo-jumbo loro iki no. Ya. Sinden jumbo. Mbak Ayu karo Mbak Tatin. Oh ya, ben jumeneng nang ngarep ya. Sing gedhe-gedhe mau do gojek wae mangan gojek, mangan gojek. Ya ora dadi ngopo. Engko nek ora omong ya merem. Ha ya wis. Ya monggo. Monggo Mbak Ayu. Ming mlaku suarane mak. Suara mic kuwi mic dipindah kok. Kan nek suara rangkepan. Suarane apa? Ora apa-apa. Wis senengane genah-genahke ana wong ngomong kok digenah-genahke ora. Ya tak genahke. Sing kabar waso, Pak. Ya, siap. Mugi tansah sehat. Amin. Kuat le ngomong anak buah. Anak buah sapa? Lan duwe ora? Iki maksudnya kanca-kanca iki apa? Nggih. Iki arep tak bubarke kok iki. Lah keng napa? Akar ganti anak buah aku apa? Iya. Ya ora apa-apa. Ganti buah anak. Heeh, wis tak bubarke. Ya. Nggih pokoke mugi panjenengan tansah sehat. Amin, sing dijaluk pancen kuwi. Nggih sing penting sehat. Ha iya kok ya sehat kok nek ora ndedek. Ya Apa kan arep nek ngarep? sehat bisa golek duit. Apa mengarep gleleng tok, awake ting pedhekol ning ora iso tuku rokok. Ayo cilaka to. Nggih. Sehat, pokoke lancar rezekine, sehat lancar piturute. Kale le pelit disudo. Piye muni piye? Le pelit disudo, le galak disudo. Kowe lagi enak tak rasake omonganmu lho, Din. Lah pripun ta? Ngucapke selamat ulang tahun kok entek-entekane le pelit disudo, mbok le omong pelit ki wis. Panjenengan pun sakniki pun tua to. Juk ngapa? Ya nek tua iki ya semeleh lho pikirane rasa mikir aneh-aneh, Loh, rasa justru mikir. tuwa ki ana hubungane pelit karo ora. Lah kok saged? Lah aku ya butuh dana besok hari tuaku to, butuh nyalengi. Berarti mas saya pelit. Ya nek iso. Ya nek kowe ora cocok ya bubar ora rasa dadi anggotaku. Lah Wong kok kandhane wangkali ra jamak-jamak. Ya men aku nek karo sinden siji iki jane ora teko seneng ngono. Iya. lah ngapa? Ya kowe iki senengane sing ngonceki alaku ya kowe kuwi kok. Mboten ngonceki ngomong apa benere. Ora ngomong apa bener saiki endi ana dalang nyoga wiyaga latihan nganggo gule kobis. Nek ora cangkemmu ora ana to. Lah nyoto Nanti mau bengi nek ana sapa ana sing bengok sombong mbeli kelir tong sing kobis. Wah. Loro-loro aku. Ya sesuk rencana diiyakan gawe tong sing Tak undake sesuk. Hari ulang tahun iki tak undake. Ndak napa? Sesuk esuk ora ujar ora kaul kanca-kanca kabeh mampir pom bensin. Ha iya. Kok apa bensin? Anggemu kan mampir rumah makan. Ambo tak nggo mangan dhewe. Mampir pom bensin nguyu bareng-bareng. Piye? Ya aja lara ati aku entuk duwe juragan atos ngene iki aja lara ati kok. Nggih nguyuh bareng-bareng nguyuhi sapa? Lho ora atos to cangkeme. Kuwi karo juragane ngono kuwi. Ah ora apa-apa ning sinden tok. Biasane nek ulang tahun niku dipiuri apa-apa ngono lho. Ha iya, Dene mang apa? Jenenge saya ulang tahun lho, tak nendok barang kan ndok tepung terus bareng. Aja, aku wis duwe ndok. Wis ben iki tok wae rasa golek ndok liyane wis iki. Kowe pengen ndok ora yuk? Heh. Pengen ndok. Ndok apa? Nika kan ndoke Pak Seno. Duwe napa, Pak? Duwe Pinten? loro. Ndok apa loro ki? Ya mengku ora netes-netes tak ngrem ya ora netes-netes. Tak nggo mengkur ya ora netes-netes. Mbuh, iya. Ayo, piyai loro nembang apa? Wis rasah anu wis pokoke tambah umur iku nek cara aku malah suda umure. Iya. Dadi ya kudu ngati-ati le nggo wawak. Iya, kudu ngati-ati le matrapke pas rawungan lan sak piturute. Ngono ya, Mak. Heeh. 47 no. Lho umurmu 47 kok. Aku ya mbok kok dadi masa mudaku kok gelis banget. Iya. Saiki wis dadi 47. Ning aku tetep rasaku isih 28. Ha iya. Mangga
Nggih, enten pamundutan apa, Pak? Oke, rembulan iso apa kowe arep nyanyi rembulan? Rembulan aku datang. Iya, iki nek ora nganggo keyboard ora iso. Monggo ta loro kompromi. Napa? Liwong. Sepenting ganteng. Ayo. Nggih, apa yuk? Ngarani apa? Liwong wae. Oh nggih, liwong, Pak. Ya ning nganggo dibawani sing pelok-pelok ngono men kepenak. Liwunge kan liwung lagu-lagu keras sing halus-halusan ya men iso dimidhakake para sepuh. Ya. Oh nggih. Kok meneng mawon, Pak? Ora apa-apa. Mikir napa? Heh? Mikir napa? Ya mikir umure saya tuwa kuwi rak ya perlu dipikirkan to. Iya. Rasa dipikir. Surak yo tambah tua dhewe. Heeh. Wis kudu menep iki. Nek iso. Heeh. Yen wis Madang. jenengan sing udar napa? Ora wis gawe wis. Rina enggal ratri kang Mung sliramu tanah liya tak tresnani lahir mangga dadili yo lemu-lemu joget sing semangat yo men metu kringete men gajine suda wah cah wedok kok cengele mlentung kaya sapi ndi to ora duwe cengel kok aku kuwi mburi kuwi cengel ya duwe ning ora mlentung aku kok saking lemumu saking kebangetan kok ya mbok disuda iya nek nyuda piye ayo cah olahraga men gaji iki kobong
Ngono ya, Mak. Nganti ora ketok endi sik ngarep dhisik mburi. Yo ketok, masa ya rasa bedake ngarep buri. Ya daging kabeh kok. Iya. Ya mesti ana bedane. Ya mbuh bedane kono apa ya. Bedane apa ya? Dadi wong atiku. Ya. Atin jak omong cerewet bae. Ya, mangga ya. Wong wedok panganane kroto ya wis ngono. Kroto kaya manuk. Ha iya. Yo. Yo. Kosek apa? Iki nek bantere kangene nar joget piye? Mas Susuden kau? Mas Susuden kok piye? Aja banter-banter, Mas. Iya. Alon-alon wae. Wes seneng sing banter apa piye? Kewan le ngubahke. Aja kebanteran. Soalnya arep banter latihan sikik ya. Ayo saking semangate sing ngendang kok ya. Lah nggih, kataan weruh sing lemu-lemu ini dadi ben semangat karepe nang sing lemu ra iso joget. Ya mulane belajar kok ya. Iya, niki nggih belajar. Saka alon sik nggih banter. Mas Denko? Jak omong kok malah. Ya, Kalang Cik Enom. Ya. Mangga. Sabda Pandita. Ya sakmene ra apa-apa. Ah iya. Rada penak iki mah. Kamu yang guyu apa ta Mas Denke? Jarene wis pas wis semene iki mau iramane rada. Lah piye ta? Kleru boleh omong. Ya ora kok ya pas kok ya bener. Lah ya wis pas lah. Dijogeti ya temonjo. Parjo ngapa Parjo? Ayo. Nanono.
mbokke sinden-sinden sing bekas kenek ngene iki ya. Lah napa? Ana bengol, "Yau, yau." Nganti suarane sing nendang ketutupan. Semangat sayang semangate. Nggih, bener ya semangat ya pancen kudu semangat. Iya. Ya. Matur suwun. Ya. Wis diaturake liwung lan lagu-lagu sing padha disuwun karo bapak-bapak sing padha lenggah no. Ya. Karo para pemuda-pemuda Karang Taruna ya wis diaturake, ya mau ana sing nyuwun rembulan. Kuwi nek nggon nganggo gamelan tok pancen ora iso diunekake mergo ora kabeh lagu iso mlebu ning nggon gamelan kono. Ya. Ora nggawa keyboard kowe, ora nggawa sing ngibot abrak bis. Iya. Ngawur wis senengane ora sing ngibot isih melek ngethuk ngono kok. Iya. Ayo diteruske dhisik, Mak. Wis jam 1 kurang. Mengko ndak kesuwen ya ora prayoga wong mangan ki wangune ya ming 2 piring, nek 3 piring ya ora prayoga. Nek kewowogen ya ora apik. Mula apa-apa sak madya wae no. Ya. Muga-muga Mas Imam Mahdi pinaringana enggal saras ya. Lan pinaringana dadi bocah ingkang ngabekti karo wong tuwa, dadi bocah ingkang ngabekti karo masyarakat, syukur bagus sesuk dewasane iso ngabekti marang nusa bangsa. Wis sing dijaluk iya. Ayo no, yo tak derekke. Gandane kang kembang kadung mewah kembang menor kanges marum. Wancine gara-gara jam kula nedahaken jam 2 langkung gangsal menit mboten dados menapa wasipun mangke dumugi titiwansinipun purna anggenipun gelar larampan sedalu menika. Nah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan utamanipun panjenengan Bapak Ariyanto lan ibu anggenipun sampun kepareng inggih menika ngislamaken ingkang putra nak Mas Imam Mahdi putra Bapak Ariyanto Ibu Muryati wonten ing dusun Karang RT 01 RW 13 Karangsari Jatiyoso Karanganyar Surakarta. Kasuwun matur sembah nuwun nganti arep tak waca kabeh iki undangane sembah nuwun. Wah wis mau ana campur sari Revansa saka Wonogiri lan dalu menika kula sak rombongan kepareng sowan ngaturaken pasugatan upami wonten kirangipun nyuwun samudra pangaksami wonten dereng saged damel pemarem penggalipun para lenggah kula ingkang nyuwunaken pangapunten kanca-kanca lan kula pribadi jenyatanipun kasagedanipun menungsa menika namung winates tur mboten saged ajeg kadang kala ya iso-iso gawe pemarem kadang kala iso ora ngono iki gumantung karo mute dhewe-dhewe. Matur suwun. Wah. Ya mbok menawa ya lereng gunung nek ora kleru ya lereng gunung mriki ne Mas nggih. Lereng Gunung Lawu. Nek ora kleru mau bengi ya bar di nyai hawa adem saiki urung entuk panas wis dinai hawa adem meneh. Nah, besok tekan omah Dede. Supaya anget awake. Matur suwun tanpa pamit. Ning nong nembang. Sing dinteni ya apa nek ora wingi dolan endi Mas? Ya aduh. Ning
minggu tone mangga Gajai ono Ontane Monya-monya ono Sasakewan Apa-apa ono Pengen raon ono Bandulane Pengen jajan Daerah kuciwa cacile Muda-mudi Asik kelas bocah pisan Minau minggu ayo Kewira lomba oh Wingi dolanan di mas gembira dina minggu tanes ayo kakung apa putri nderek kula mboten ngarani Dina minggu tone gajahe Ana ontane Ana munyu-munyu sakewan apa-apa Ana pengen raon Ana bandulane Ana model anjing kelas bocah pisan dino minggu ayo neng gembira lagu iki populer tenan wingi dolan endi Mas anggembira loka ming sak ukara kaya ngono iki iso nganti padha kedanan karo lagu Biraloka ane nek ora kancaku masoliken tanggal lamun iso gawe huru-hara kaya ngono coba iso mikir liyane apa ora nek ora iso ya pancen buntet pikirane ini yang mikir kaya ngono kuwi ya ora gampang dik ngono kuwi spontan kadang kala nek dikarang malah sok ora dadi wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana kula nyuwun swara putri ning putri cok kakunge mboten sah tumut kakunge teng griya putri cok wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana lan sak piturutipun pokoke putri cok sing kakung leren 1 2 3 ya Wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana ontane ana bunga-bunga ana sasakewan apa-apa ana pengen raon ana bandulane ana pengen jajan cekak era kuciwa cacile muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo rek Gembira Loka sinden 8 ya kompak kabeh urung ana sing merem mripate kabeh do iso melek kabeh matur sembah nuwun kanca-kanca penabuh sing panggonge persegi 4 nganti do uyuk-uyukan penabuh nganti sing ngiter barang nganti ditumpangke tembok saking nggone ya ora apa-apa saanane le maringi papan panjenengan Pak Ariyanto monggo kanca penabuh wingi dolan endi Mas nang Gembira Loka dina luwih semangat aja kuwatir esuk bareng-bareng mampir pom 1 2 3 ya
dolan ning ibu ning gembira loka dina minggu toreng gajahe ana ontane ana ngunyuk-ngunyuk ana sasate wae apa-apa ana pengen raon ana bandulane ana pengen jajan sekali aku jiwa takile mula-mudi lan telas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka. Wah, aku seneng nek do semangat ngene iki aku seneng tenan. Lumayan ki ya dadine ya dadi semangat. Nek kanca-kanca ki do ngomong wis ora gelem ki dadine kaya mambengi barang kae. Lajel barang metu ki mergo aku saking bingunge. Nek isih do gelem ngomong ngene iki rasane engko tekan bubar ki isih kaya duwe kanca nyambut gawe. Monggo saiki diselang-seling supaya kompak kaya dilatih meneh. Nek tanganku ngene wedok, ingat. Nek tanganku ngene wedok, ya. Nek tanganku munggah wedok. Dadi kandhani kanca-kancane kuwi. Nek tanganku ngene sing muni sing wedok. Nek tanganku ngene lanang. Dadi eling-eling ya. Ora do tukang takon dhewe lho. Begitu aku sek langsung ngene ngono, wedok. Nek ngene langsung lanang. 1 2 3 ya. Wedok. Wingi dolan endi? Ora wedok. Wis ngerti kok. Cara do kaya ngono jebebek ngono kena wedok. Iya aku le ngabani kleru nding ya. Ngene iki maksude swara wedok ning muni wingi dolan endi ora wedok. Engko nek aku ngene terus sing kakung lanang. Wis ngerti nek ngene iki kena lanang. Wong wis kenane ngene kok kena lanang. Yo 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas ning gembira loka dina minggu toreng gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana sasakewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa tile muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka. Penak to mayar to. Jane apa-apa ki nek sak rasa iki mesti kompak. Pengrawit sinden iki anggere dijak bat-batan kene iki iso kompak kuwi berarti le nabuh kalau nyinden iki isih rasa rasa. Nek wis ora iso kompak, mbok dikapak-kapano tetep nembang apa-apa ya ora penak. Mesti saling menjatuhkan, saling jegal-jegalan. Coba saiki nek tak kethoki sing luwe apa jenenge iki cepet. Sing luwe cendak. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas ning gembira loka dina minggu toreng gajahe ana ontane ana unyuk-unyuk ana sakewan apa-apa ana pengen raon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka. ka Jos tenan. Tetep tak silikke meneh. Ben. Ae sik gegeden kok. Nek tak silikke ndak tuman wae. 1 2 3 ya. wingi dolan endi ning gembira loka Dina minggu gajahe ontane unyuk-unyuk sakewan apa-apa pengiran bandulane pengen jajan Bubar. Gumeng waton ana. Kopine ana. Ayo wis meng ngawur meng ana-ana. Wani wae aku. Ora wani piye meng waetan ana. Ana, nih kasih ini. Wah. Ana kok disi. Kakak jur meng ngawur-ngawuran. Ana neno. Bangga, yo cara Mataram. Sandangane nganggo mondolan, nganggo surjan kok ndak do dirasani. Yo
ora ketang sedelo-sedelo gandeng memperlihatkan jati diri kita bahwa kita itu dari Ngayogyakarta. Perkara sing agungan hajat ngersake nganggo keprak cara Surakarta. Ayo dituruti ning yojane aja ditinggal. Mangga. Sikilku ki mbuh kok mbiyen. Nggo ngeprak Solo ya gelem, nggo ngeprak Yojo ya gelem, nggo jepit Cempala ya gelem. Iki lho. Ora jepit kok senengane ora. Ya. Mangga. Nano Yasu kok ada ora Petro Kang langsung menghadap Bapak. Wah ya syukur. Ora melu gara-gara Petro absen. Ora melu gara-gara ora. Mau wis tak eret-eret rene. Ane kok ora kaya ora ngerti kemliwere Petro. Engko nek perkara Petro kowe tak critani mengko. Iki wancine gara-gara ki ora nggo wancine ngrembug lakon. Oh iya. Slentrik sisan. Wong tua kok disenthik ora. Anggepe wong tua ora entuk disenthik apa piye? Wong tua nek ngayal ora disenthik ya tuman wae. Ha iya. Ki mau wis ngaturke ya kuwi lelagon jenenge Sudah Gembira, Gembira Lokal. Sudah Gembira dongkulmu melocot ora. Gembira Lokal. Aku krungu saka kadoan apik tenan. Iki apa to anu rareng Supitan. Aku nek kelingan ana wong ewu Supitan ki mrinding isian. Waduh. Mrinding ki ngopo? Ayo kelingan jaman leku Supit biyen jan wis. Ngrekoso. Umure pira biyen Supit kuwi? 26. Waduh. 26. Heeh, karang sing biyen ki wis ning pulih. Lho. Wah, barang aku ndek bojo ya dipertanyakan. Terus Supit meneh aku. Wah, ngeri tenan. Wonge nggawa bendho mingis-mingis kae. Aku wis arep mlayu disikep Pak Dukuh, bekakang kae. Terus deleke nggon kayu talenan. Tuak. Medeni ya tenan. Wah, wis ngeri pokoke. Moko ditambani nganggo madu mingan jan ting clekit. Heeh. Mundak zamane meneh saiki wis nganggo gunting. Heeh. Mundak zamane mundak taune teknologine saya ampuh. Saiki wis nganggo laser. Wah, nganggo lha mun disorot kae wis apik dhewe. Sesuk taun 2030 ki rencana ana mundak zamane meneh. Wong Supit rasa di laser. Diapake? Dipistol saka kadoan ya. Tuwar, wah, ilang apa-apane. Ilang apa-apane piye? Ya muga-muga bocah sing Supit ki bisa dadi bocah sing migunani tumraping wong tuwa reng. Ah iya. Mergo kuwi penting. Heeh. Migunani tumraping masyarakat, migunani tumraping bebrayan agung, bebrayan gedhe, syukur bake migunani negara. Amin. Sebab bocah ngene iki Supite sukses, sekolah karo bapane piyai sing mampu, sekolah sing nganti dhuwur, bocahe demenakake, tata kramane genep, unggah-ungguhe genep, dadi bocah pinter. Wah, asli wis to. Derajat pangkat ki karo nunggu. Kaya anakku sing barep sing lanang, sing barep kae. Ora gleleng saiki ning Polres. Waduh. Kok ora tau ngerti le piket aku. Ah wong kecekel kok. Rumangsamu piket apa?
Kecekel. Lah kok nalare piye? Ya tak lebokke ning perguruan tinggi ki njukuk apa le? Ya engko sakanane, Pak. Sidane njukuk komputer loro. Wo. Kecekel saiki. Wah ya wis ra apa-apa nggo pengajaran. Ya wis syukur. Rang, apa Kang? Iki dasare wulan Agustus ta iki? Ah iya. Iki bangsane awake dhewe duwe gawe sing wajib setiap warga negara sing ber-KTP Indonesia iki ngerti Agustus iki ya kuwi hari kemerdekaan bangsane awake dhewe sing kaping 74. Ayo diunekke lagune. Lagu apa? Lho, 45 lho. Kalau kae genderane kumlebet tak kowe kuwi paham ora kowe? Ngerti. Wah, cah seni ora ngerti 45. Ngerti ming 76. Sekarang ku ya enak ya kadake. Ranggepe sampe enake dhewe iki. Wah, kudune ngerti 45 iki lagu wajib sing wajib diunekke. Heeh. Monggo kanca-kanca wis sumadya, kanca-kanca selalu siap setiap saat. Pokoke reksona. Kok reksona setia setiap saat. Semangsa didhawuhi iki mung kari nuthuk. Wah iya. Ya coba kayak apa? Ya, muni Mas, monggo. Lagu 45. Sindene Rambana apa ku? Rambate Ratahayu. Lupis kontul baris. Kontul kok baris ya? Embuh. Kontul kae ngopo nek ngadeg kok sikile dangkat siji. Apa manuk apa? Manuk kontul kae. Kae ya wis ciri khase kaya ngono kuwi. Manuk kontul kae nek sikile diangkat siji iki sebabe apa? Ciri khase ngono kuwi goblok. Diangkat kabeh ambruk. Wah. Ada? Iya. Ya edian tenan. Tak tunyo lho reng ora mentake aku ora. Aku iki mengiyakan kok. Mangga. Rambate ya. Lupis kontul baris. Lupis kontul baris. Racikan iki mau rong kompak. Ngono kuwi rong kompak. So ditandani. Iya. Nek ora kena ditandani ya dilondrekke sun. Rambate rata. Lanang apa wedok, Kang? Padha wae. Men gemantung tangane. Nek ngene wedok. Wis mau tutuk kowe ngece kowe ya ta. Kaya genti ngece aku kowe. Nang ngene wedok, nang ngene lanang. Mbok ganti. Ayo ben aku sing ora
Kakung ya. Kakung. Jam pira to iki? Weh, mulane kok tak sawangi ana sing beda. Bagong teko kok kerap-kerip. Waduh, jame anyar. Ngombangane dienggo diceceh, ora ana gunane rak dicentelke to. Ah iya, ya syukur. Le tuku pira? Le tuku pira? Murah iki mah. 2000. Lho. Kok 2000? Iki mah nglentokne nglempar bola kok. Oh. Nggon tontonan kaya aku muncalke bal mlebu ning nggon jam. Aku entuk jam. Wah. Cocoke nggon aku saiki nggon aku 2:30. Ngawur. Mbok ngerti wektu. Menamu sampira? 5:30 ngono. Nek kuwi ora blandang, nek kuwi rusak nek kuwi. Ben gantine jarum dodoman. Jarum dondom. Monggo. Rambate rata kakung, wolobes jleng ping 3. Ya. Rambate rata hayu. Wolobes kanjeng Memuji merah hayu. Tembange cara mbiyen karyane sapa? Ki Nartasabda. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarnai ku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Kok kowe memen dono ki piye? Nek kowe nyata apal iso dawuh setiap aku nembang aku mandeg langsung tok saut. Siap. Wadak kowe ora. Siap nyaut, siap. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna. Piye maksude? Jare kok nyaut. Sing disaut ki tembange on blokan. Tembange, misale ngene iki. Kalau kae kenterane aku mandeg kowe langsung muni ku mlebetang awe-awe. Ngono, ora kok nyaut aku. Paham? Kalau kae endi? Kenderane. Oh, entuk encon goblok iki wegah aku. Kalau kae kenderane ku mlebetang awe-awe. Nek tembang iki tembang sing resep cepet, ora usah nggatakku dicengkok. Oh iya, iki tembang Mars. Mars ki ngerti ra? Mars ki planet ngembleki sirahmu ki apa piye? Mars ki ukara cepet karo kae kenterane ku mlebetang ngono. Oh iya, cepet iki, cepet. Karo kae kenterane ku mlebetang awe-awe. Bang putih san iku napa jatine? Nganggo cengkok, nganggo nada. Aku gareng nek nganggo gajul barang ngono kuwi. Wong men gara-gara sedirae kok nganggo gajul barang. Kowe soalé goblok banget. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe. Cocok. Abang putih sang diwarna iku lambang sejatine. Sip. Negara kita. Negarane sapa? Wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Dumati kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1904. Lho. Kok kurang ya, Reng? Coba baleni. Nuju taun 1940. Lho. Kok sudah meneh? Coba baleni. Nuju taun 1900. Lho iki sudah akeh banget iki. Ngene ya, Kang, ngene ya. Munggah iki kurang. Nuju tahun 1900 tos munggah iki 100. Wah berarti nek 1000 medun. Nadane nuju tahun 1945. Iya bagus. Lanjute Marsudi nuntun asu. Ayo padha dilotes.
Najis. Asu kok dilotes. Marsudi mreh rahayu. Marsudi mreh rahayu. Holobes? Hah? Holobes? Aku nang nggo bis. Holobes kontol baris. Holobes kontol baris. Tumandang bareng maju. Topake. Apa to cakepane apa to? Tumandang bareng maju, Tunggal tekad ra kok trupake. Tunggal tekad ra ayo merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 wis tetap dah. Wah, nyiyep ya cocok. Galo kae kendel. Wah, pokoke apik nek tembangku wis rasa digagas pokoke apik kok. Ngobarkan semangat. Heeh. Ora usah nggawa rek nembangku wis kobar-kobar. Caidan ora. Ayo karo nembang sing alusan, kaya mau sing alusan kok ora ana rumangsane ora. Diaturake. Lho, Truk, ngene ndi, Truk? Angene nang kene iki nek biasane gara-gara nganggo Petruk iki sok nyuwara Petruk dhewe. Ngomong-ngomong iki mau. Iki mau aku sing muni. Nyuwun. Ya. Rasa sing angel-angel tur sing kepenak. Ya. Sintom parisana. Banter, sero, kleru. Apa aku iso njaluk? Sintom parisana. Sinom pari jata. Oh. Hurufe. Heeh. Hurufe terpindah-pindah. Ah iya. Sale kan aku kulino ngomong ngono ya sale. Ayo gak tangi, kemile dilemput. Kemule dilempit, ora kok kemile dilemput. Ya kae kewinastan Gunung Merapu karo Merbabi. Merapi ro Merbabu kok Merapu ro Merbabi ra. Sapa sing arep kepareng nyinom parijata? Aku tak nyuwun suarane. Sapa iki sing urung nembang ki ya? Prastiwi iki nang ndi kok rumangsaku ana sing kenal ya? Adewe kejaba nyinden yo melu kol kampus barang kuwi. Bis-bis jurusan ngendi-endi iki dimene mbangane nganggur nang omah. Ngondek turi. Heeh. Ya. Mbak Ayu weh, aku nek sing alus-alusan klasik-klasikan ki nek suarane ora. Yo. 3:15. Balah tak iki rendet. Iki jam 2:30 kliwat kok 3:15. 3:15 ki angkane jarume dawa nang ndi? 30. Wah. Ono kok tuku jam. Nek angkane jarume cilik neng angka 2. Heeh. Terus jarume gedhe neng angka 30, neng angka 30 ki jam piro? 10:30. Goblok ta? Goblok ora ngerti hitungan kok tuku jam. Aku ki mung manut suarane. Engko ora dilongkas nyuwara. Iki 3:30 iki. Wah ya cocok. Ya. Neng wah seniman sing maton seniwati ayane wah karo boleren ya kok janji sabar wacana susu
apa jenenge iki cakepan girong iki mesti mengku pitutur. Ki mau apa iki? Janji sabar, aja kesusu sawahe jembar-jembar, marine lemu-lemu. Oh. Janji sabar. Aja kesusu sawahe jembar-jembar. Setan lan kowe iki meneng ta iki mencapan iki yo ya yo wis kalau menjing nganti mendlep ya Gusti kang peparing wis direnovasi. Ora ngerti sinom jaman biyen eleng kodhok ijo mlebu jaring mengono kuwi. Saiki wis diganti direnovasi kudu eling mang peparing. Mergo wong urip nang donya iki nek ora eling karo sing peparing kuwi bakale cilaka. Weh, ngono ya, Kang. Kaya urip nang alam padang iki nek dadi lakon wis to. Karo sing gawe urip ki mesti dicekel. Wis ora sapa wae iki kaya nggon wayang ngene iki wayang ki nek urung dadi lakon mbok dijentrek-jentrek disungging apik kae nek ora dadi lakon sing ora dicekel dalange. Nek lagi dadi lakon arep mung buta terong kae tetep dicekal-cekel ro dalange. Padha karo wong urip ki nek dadi lakon dicekel karo sing kuwasa. Oh pengen dadi lakon ye. Ya tak cekelke polisi. Mbok sing apik nek ngomong wis tau ya kowe. Wis tau. Mampir-mampir iki tuladane apa, Gong? Wong nek silaturahmi kuwi iki bakal akeh sedulure kuwi mujudake suwijining ibadah. Mampir, Mas, monggo mampir. Per mampir apa sida apa ora? Aku arep silaturahmi apa ora? Silaturahmi apa ora? Arep silaturahmi iki bisikan yang baik, tidak silaturahmi kuwi bisikan sing ora apik. Edian tenan. Bagong wis ngarani. Jeneng kuwi mung perlambang kok. Bagong saka huruf B A G O N G. B. Bahwasanya orangnya sederhana. A. Akulah yang selalu menghibur para teman-temanku. G. Ginilah keadaanku sebenarnya. O. Olah swara, olah tetembangan, olah budaya yang menjadi keahlian Bagong. N. Nasionalisme saya orangnya. G. Ginilah orangnya. Ki kok meng ginilah. Nek krungu Mas Bagyo muring-muring lho iblis ah. Gareng Semarang. Ya, maka
donya sing abot dhewe mung 3, harta, tahta, wanita. Mulane ana gerongan bejane kambil tegane kambil kading, bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling. Nyandinga kaya ngapa piyayi ayu tetep kudu eling. Nek wis duwe sing wis duwe garwa. Sing duwe garwa duwe putra kudu eling karo putrane karo garwane. Ngono ya Gong. Wah, aku barang umur 47 rada apik omongan ku. Lah iya. Kamu ndak setahun nek kok ndur kaya wis Malik Grimbyang. Wis biasane wae Gong. Oh ya nek iso aja eling. Kok ndur aja eling ora. Mangga bacet. Enak. Ya. Sinom Parijata isih ana sing kepareng nyuwun iki mau Gong. Apa? Banyumasan ya diaturake Raden Arya Werkutara. Nyata lamun Satria Jodipati sing nyekar Mbak Rido. Ya kaya apa Mbak Rido? Rasah mandap ning kono wae rasa wis bengi. Mandane esuk ora apa-apa ya, Pak. Ora apa-apa. Mandar ngisuk ora apa-apa. Wong endi? Wong Majenang. Oh, Cilacap. Raden Arya Waraku Satria Madangkara Jodipati. Madangkara iki Brahma Adian Serat Jiwa. Wah, kowe iki siapa to, Bos? Aku mbiyen seneng banget nganti kamarku tak tempeli Brahma. Wah, ayo sanget. Isih kelingan jaman lekak ra enak. Adine Brahma kuwi mentile kuwi? Heeh. Mantili kuwi. Bojone Brahma kuwi Hanum. Wah, bener kowe jan kowe pecinta. Aku anggere jam 10 awan kan nang omah nyetel radio. Ya mbiyen yo parang top tenan ya. Wah iya. Ayo engko bahan. Nyata lamun Satriyan Jodipati dong ngrasa prakosa kok pragoto wis mau prakosa kakung wah sing kaya apik tenan iki ra sengaja kon baleni ra iso kok ngerti kowe ya godhok wae. Wah, iki entek-entek nek kulino mlecet-mlecet ke malah kepleset dhewe aku. Godhek wak simbar
Jajah ya ning dodo. Dada iki dadi jajah. Oh, cara Banyumas. Berarti nek Anda dadi anja. Ora. Ya tetep wae. Yen ngandika gereng pindah gundul guntur. Tak ora nek greng-greng klebon gundul. Ora. Guntur gundul. Wah, percaya siramu wis cerewet bae kok. pindah Aja tak pikir aja. Paling nyong iki nek omong bukan yang melu-melu gundul kok nyanyi guntur. Ja gundul. Guntur Dasar satria prawira di meja. dasar Wah, cenggoil. satria prawira Siar. Rama Eling eling kula eling ayo sindan liyane gerong gayongke digumyake. Iki bakule wedi iki kon gerongke. Oh sindan kok dunake bakule wedi ora. Ha iki nek ora nyindan golek wedi iki. Ya wis ben ta. Yo, mangga. gunungane Senapati
Nano neno ora tekan ngisor ya Depa-depek wong senang tenis jenang keras bubune katukaran jenang beras bubune katukaran neno turung marep wong seneng kurang rebuke suling tayak padha ngalih cinalingan suling tayak padha ngalih cinalingan ramah gayeng ta nek Banyumasan ki jan kaya wong ngunggahke gendheng. Heeh. Ayo penak karang apa-apa ki nek ditandangi barengan ki rasane kaya marem nang ati ya. Oh iya. Reng apa? Ki kowe nek tak kabari kowe aja kaget. Apa? Reng apa? Aja nangis sik. Wong urung tak kabari kok wis nangis. Apa? Aja tok kabarki ning aku, kabarno ning bapak. Nek tok kabarki ning bapak malah bapakku gandang ngrampungke, nek tok kabarki ning aku malah ora iso maro bapak. Lah kowe iki anak tuwa. Anak tuwane nek aku ki nek kono maro bapak ki engko mesti seling surup. Wong laire padha karo aku, pasarane padha ngono ming kantil-kantilan iki biasa karo bapak. Ya wis engko tak omong karo bapak sing penting Adik, sowan ngersane bapak iki mergo ana bab lelakon sing ngembet karo adimu. Siapa? Petro. Petro ngapa? Petro mau perang karo Prabu Baladewa. Kena nenggala Petro mbuh mati mbuh urip. Petro kena nenggala? Ora. Alhamdulillah. Wah ketoke ngono ning jebul asline wis sengit karo Petro. Ben bocah wani karo wong tuwa mbah semen. Yo sowan yo, yo disowani yo. Heeh yo. Janeng yaning kaloka kadi langit mambang pantepas lan pamaneka
lintang tulya kusuma yana sumawur Klaramandan muncar tenon lir kekunang samsara tetan padang Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Semar kuwi ngemrapta ning Karang Kadempel. Ndara Janaka. Iya ya Kakang Semar. Aku ngemrapta ning Karang Kadempel Kakang. Nggih. Mboten sah sampeyan paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampeyan. Mesti ming bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Mustaka Jamus kelima sada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha matur kali kula. Nek pustaka Jamus lima sada ical margi saking Sinuwun Ndarawati, sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kosek Kakang Semar. Aku ora rumangsa nggawa pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon.
Monggo sedaya para nayaka para kawula sak negaring Amarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Natandrawati? Sinenggo kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ingkang disawang sing nggawa pusaka sampeyan mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan boten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negaring Amarta, langkung-langkung para nayaka sak negaring Amarta Ndara. Matrang ning kalangguan agar andan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan badang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga Kakang Semar jluntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Natandrawati ya. Aku ora bakal selak. Aku sagung upaya menyang didulunge pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Syukur nek sampeyan pun tanggap. Terus saniki kersanipun Sinuwun Ndrawati badhe kados pundi? Aku njaluk pamit tak golekane pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang didulunging Petruk Kantong Bolong. Matur nuwun Den, matur nuwun. Menawi tetelo mekaten Ndara menika pancen satunggiling nalindra ingkang purun tanggal jawab perkawis menika. Kakang Semar aku nyuwun pamit Arjuna kula wonten maring dawuh. Ayo derek pun Kakang, monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndrawati. Anu samar panoring sapa maya rumangsaku Semar itu wekan ora gelem tanggung jawab mongko aku ya duwe gegayuhan bangun pura kencana ning nganti Sinuwun Ndrawati makarya dhewe kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Badranaya Gus ampun kuwatir Ndara kula ingkang badhe ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna miwah Ndara Kresna ing Ndrawati Den